ciri utama sunnah Rasul itu sebenarnya ada bid'ah. Lah bid'ah itu terutama dalam pemikiran. Saya ki wong muni bid'ah mau urusan cingkrang mbek jenggot. Lho memang kita sepakat jenggot itu sunnah Rasul, cingkrang sunnah Rasul, tapi tak omongi tiang-tiang niku apal Quran ya sunnah Rasul. Apal Quran? Ngene kula nate. Lah anak kowe milih sunnah Rasul cingkrang ya oleh, tapi kowe kudu yakin termasuk sunnah Rasul apal Quran. Aku wis apal kowe urung. Wis kali-kali niru sunnah Rasul sing ngabot. Kita tidak usah lah ngadili orang lain. Kita sepakat itu sunat ya sunat. Kata sekolah jujur mon, kenapa saya sering pakai baju putih? Karena saya merasa jawabannya itu ora pantes. Aku wong Jawa. Tapi Jawa ora pantes nganggo batik kaya rugun, wis tambah parah kan. Setidaknya giling-gilingan Nabi dawuh afdhalu siyabikum albid. Pakaian paling apik iku putih. Iku kesunatan mbok nggo kowe lan nggo mayetem. Akhirnya tak giling-gilingan aku sering nganggo hem putih nak ngaji. Giling-gilingan. Karena Pak Idris Fakih kan al-maisur la yaskutu bil ma'sur nek ora coba kok terus nganggo klambi gambare Buthara Kala. Itu kan. Tapi jika ada orang alim, kowe kanggo klambi putih terus ngeten iki nggih makruh. Aku wong alim nggih makruh. Mergo kok kaya wajib. Lah mulane akhire rugen nganggo sing ora putih. Lah akhire kan bapak gue. Iya Nabi itu pernah pakai baju merah. Semua sahabat kaget. Kenapa pakai merah? Padahal udah biasa-biasanya. Gue nunjukno nak nganggo putih ku ora wajib. Jadi Nabi pernah sekali pakai baju apa? Merah. Pakai batik ya pernah sekali. Lalu gue kadang-kadang nganggo batik, tapi 0, sekian persen dari hidup saya. Kalau sekali batik sak tumbuh sak menten. Karena sering untuk seragam kerja nggih batik. Kulo ora tau nganggo batik, waduh susah. Nah, akhirnya kita tahu nih, giling-gilingan nak jais. Terus iku Rasulullah. Nah, bid'ah itu begini, tak dudono sampean carane mikir bid'ah. Abu Hanifah terkenal pemikir fikih. Dia sering melogika hukum. Dia mari songko kias itu gara-gara ketemu Ja'far Shadiq. Ya Ja'far Shadiq putrane sinten Mislu Zainil Abidin Ali wa binil Bakiri Khairi Wali wal Imam Shadiqil Hafidh. Berarti Ja'far Shadiq bin Sayyid Muhammad Bakir bin Ali Zainal Abidin bin Husain. Aku mau jadi pak narator atau paham. Di bawah tawasulnya ada para habaib Imam Isna Asyariyah, Mislu Zainil Abidin Ali wa binil Bakiri Khairi Wali wal Imamis Shadiqil Hafidh. Ja'far Shadiq ngendikan ngeten. Tapi Said dulu tuh orang alim-alim. Tanya sama Abu Hanifah, "Man anta, ana Nu'man. Anta alladzi istahara bil qiyas." Kamu orang yang masyhur berpendapat dengan kias, dengan analogi. Abu Hanifah main dermawan. Terus ditakoki, lha iki lucu takokan. Kaifa taqulu azinan amil qatlu akbar? Menurut Anda zina dan membunuh orang mukmin itu dosanya besar mana? Al-qatlu ya. Dosanya tinggi membunuh orang mukmin dengan zina dosanya mana? Besar mana ya? Besar membunuh. Faidan lima adalah yushaddadu fil qatli fi syahadatil qatli duna syahadati zina. Fa inna Allah ta'ala la yaqbalu fi syahadati zina fa napa duna arba'ati syuhada. Wa qad qabila wa fil qatli syahidin. Nak dosane mateni luwih gedhe timbang zina, kudune seksi mateni luwih akeh timbang seksi zina. Kenapa nak zina seksine kudu 4, nak mateni mu loro. Terus hadalah nafis. Nah iku nyerak nek dikias. Jadi hukum kias itu punya paradoknya sendiri. Mulanya Imam Syafi'i juga dulu pernah jadi ahli ra'yi karena dia pengagum Abu Hanifah. Imam Syafi'i itu tidak menangi Abu Hanifah, tapi dia pengagum Abu Hanifah. Dia hanya menangi Muhammad bin Hasan, muridnya Abu Hanifah. Imam Syafi'i mari ini gara-gara di gojlok ke Imam Malik. Ini rumah tenan, sing biasa analogi. Karena ngomong sing sok rasional. Imam Syafi'i ditakoki Imam Malik. Ini rumah tenan. Ya Syafi'i, Imam Malik itu guru Imam Syafi'i gojlok. Ya Syafi'i, ayyuma abdin ahabbu ilaika. Saya Imam, saya Abdilan udah memalik. Kamu punya 2 budak, 2 pesuruh, 2 pembantu. Misalnya aku di pembantu Rukin kayak Mustafa. Rukin rasional, nganti kritik nggak sanggup biasa mikir. Mustafa, misalnya. Terus tak omongi, ikhla hadis sokhroh. Aku cek eling dewi mal. Ikhla hadis sokhroh. Coba bongkahan batu itu bongkar. Terus Anda keterujut munifain latah tahadaban karena di bawah itu ada emas.
Yang Ruhin berpendapat ini disuruh bongkar karena ada emasnya. Yang Mustafa enggak mikir ono masih atau orang banyak oos banyak goblok. Pokoknya dikongkon yo. Tak tandangi. Ayyuhuma ahabbu ilaika. Cuma makanya iso keliru, jawabnya iso keliru. Seneng sing goblok pokoknya nurut. Mergo suatu saat nak kowe ngongkon ngangkat watu sing ra ono mase utawa ora ono alasane, ada apa dulu dong baru saya lakukan. Kalau enggak jelas alasannya ya ndak saya lakukan. Kowe seneng ndi? Lah Allah luwih seneng kawulane nak kon sujud ya sujud ae ora usah ro fungsine nggo pengejangan macam-macam, malah koyo senam yoga malah. Kowe paling mboten seneng. Nak ono salat jika ya alasan rasional rukuk nggo ngene sujud ngene. Ya sawangane bela agama tapi suwe-suwe kan tetep ngono tetep setruk. Lho tetep salat tetep repot. Terus kula kan sujud ya sujud ae kon rukuk. Nah sekarang sampean tak beda ini bukti bahwa Imam Malik benar. Wong wedok sing bojone wong, sing tau digauli, tau dikeloni. Mergo nek sing ora tau digauli kan gak ono iddah. Nah jeneng hukum kudu jelas. Ana wedok dipegat. Misalnya Mustafa megat bojone. Rohen aja contoh paling gampang ya, Rohen megat bojone. Dipegat itu kan otomatis ora oleh dikawin Mustafa kecuali iddahe entek. Ya selain Mustafa kudu untuk isine bojone pertama ya itu. Syarat-syarat keluarga. Iddah ente itu kan ditandai salah satu guru ngalami telung sesucen. Telung sesucen berarti ngalami minimal 2 haid. Ya minimal apa? Ya nak dipegati pas suci kan hanya apa 2 haid. Ini ngono ben sing biasa fikih ben fikih. Secara medis wong tahu kabeh angger haid itu bukti gak hamil. Ya angger haid bukti gak hamil. Mulane nek ana wong kecelakaan niku alasane, jebule demenanku gak haid, wah bahaya ini berarti kasil kan? Oh, kita sepakat ya secara ilmu medis angger haid berarti tidak hamil. Berarti sebetulnya ketika haid pertama ini Pak berarti bukti gak nawa hamil. Tapi nyatanya kita butuh haid kedua. Lumpama agama nganggo alasan kan wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna salasata quru. Nak wong sing iddahe dipegat kan telung nawa sesudah nak ijek haid. Utawa di USG cara medis, wah ini terbukti tidak ada spermanya, maka nggak perlu iddah. Lumpama agama nganggo kias, misalnya Rohin bojone merantau di Malaysia, gak tahu dikumpuli. Wah ini rasa haid, rasa iddah, karena setahun terakhir ini nggak pernah dikumpuli. Ya repot nang, utawa diteliti ning medis sama sekali nggak ada unsur kehamilan. Umpama iddah krana alasan iku berarti alasan iku iso gugur nak ana sing gugurno. Tapi agama taat budi. Pokoke nek Allah dawuh kon iddah ya kita iddah. Enggak mau tahu kita alasannya apa. Akhirnya Imam Syafi'i mulai tobat. Alasan itu digawe supaya agama iki ketok rasional. Tapi alasan ra iso dadi pijakan hukum. Kalau bala iku nak ngono iku ra bidah. Sing dadi sing darani sunnah seperti kowe nurut mbek perintah Allah Subhanahu wa taala. Umpama terpaksa duwe alasan iki nggo pantes-pantese mosok agamane Allah tanpa napa alasan. Tapi alasan iki ra iso dadi pijakan hukum. Contoh paling gampang kowe ngrumat bojo. Misale akeh wong selingkuh, akeh wong nakal, merkalane ra dicukupi sing lanang. Apa gawe tontonan? Wong sing dicukupi sing lanang tetep nakal nggih pirang. Wong gampang goblok, akal gampang goblok. Ketika anak yang sugih Jakarta nggo mobil mewah kecelakaan nabrak. Wah, gara-gara anak yang sugih difasilitasi akhirnya nakal. Iku pengamat pancen lucu, goblok tenan tangan-tangan pengamat. Goblok itu tenanan. Weh, gara-gara sugih dekne nakal. Kok bareng ngono tukang copet muarat-marat iku. Diamatin nah. Ini nyopet gara-gara kemiskinan. Cangkem ora sing kena dintel. Dadi mau nakal dari krono sugih. Saiki nakal krono miskin. Ono wong tukang ngumpul wedokan. Karena uangnya banyak sehingga bisa mengumpulkan 40 perempuan. Gara-gara uangnya melimpah. Bareng ono lonte sing gelem duit 5.000 10.000 gara-gara miskin. Betul nak kiai ngomong hidayat damai. Dadi ngamatine fakir ora mlebu sugih. Kenapa ono nakal? Masya Allah orang hidayat. Bela dari kiai. Tapi lucu deh, sing cerdas kelas 3 ini darahnya orang cerdas.
Pengamatane ora payu ning jawab pos, paham gitu. Repot. Zaman akhir repot. Sing goblok entuk dhuwit. Sing bener hati kene iki. Ya Allah, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Padahal ngomongin pengamat apa angen-angen dak. Lucu kabeh. Orang partai cilik pecah, ini partai kecil, makanya mudah sekali negara memecah. Karena ini punya kepentingan ini, elit-elit Jakarta. Barang partai gede pecah, oh karena gede, rawan potensi direbut. Ini maksudnya. Aduh. Ya yang ngamati sederhana. Oh pecah partai tukaran wis sunai menuso. Pertama tradisi menuso kok bil-bil tukaran. Gak payu, ngamati ini dulu gak payu. Kalau kula nate kumpulan teng omah wonten kundangan do bakas anak isian, anak juga kecelakaan. Rata-rata nak wong-wong pegawai negeri ngamati model analisis. Kula kan pidato tapi mboten suwi-suwi pidato wali matutas maling 10 menit. Gus tausiah Gus 10 menit nah. Ya kula nang ngono ya. Ya rak 10 menit aku ngomong perkara mengamu sing keliru aku tak omongi kok. Nah, ono londe melarat, jadi ini mergo melarat sehingga jadi londe. Ngono suka tunggang demenan, mergo di duit, mergo bingung ngomongannya manusia. Nah, terus jenengan Gus, aku kiai ngomongku, anggar wong ora entuk hidayah wis ngono iku nek damai, mbon wis balik ning pangeran, lahu hukmu wa ilaihi turja'un kabeh. Wah, aku udah nyebar. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ayo niku, lah ya iku kias. Oke saiki percaya kias to. Lah ya Abu Hanifah udah digojlok sinten Sayyid Ja'far sinten Sadiq. Imam Syafi'i juga pernah digojlok oleh sinten Imam Abu Hanifah. Jadi mulane kena kawin ra usah ngelem bojo, aku seneng kowe perkarane ki ayu. Sampeyan ayune ilang terus ora seneng. Tapi wong wedok iku goblok tenan. Mestine alasan disenengi krana ayu iku rawan ilang, mergo engko nek kukulen ilang. Nek tuwa ilang. Mestine alasan permanen dia aku seneng kowe perkara iki wedok. Karena ini lebih abadi kan? Sampai tua lah kan? Wedok. Tapi wong wedok iku pasti jek ayu dilem wedok iku gak trimo. Padahal nak dilem ayu rawan ndak konsisten. Tapi yo lucu. Oh, no bojo sing gelem dilem. Dek, aku seneng kowe mergo itu. Karena nak muni ayu kan engko kowe ilang seneng milang mergo ayune ilang. Nah ayu tenan ngenteni tuwa, tapi sekali kukulan tak kecelakaan takut dalam wah kan. Lah ono survei sing lucu jare pasangan elek iku luwih abadi dibanding pasangan ayu. Mergo enak elek iku elek terus sampe tuwa. Kalau ada yang mengelak bangga dari, kenapa kelek bangga konsisten? Nah, wong ayu ora konsisten, nah tuh jadi elek. Jadi kalau ada kelek kudu bangga. Perkara ada, ini lebih apa? Konsisten. Paham gitu, terus penting ngaji wiling-wilingan. Terus hukum niku ono alasane, tapi alasan niku sing disebut rada dipijakan hukum. Mulane senajan to ana USG bahwa ini enggak ada unsur sperma zaut awal, tetap ana napa iddah. Nggih tetep ana napa? Iddah. Al-Fatihah.